Mangap sirane. Mangap. Singamba. Singamba. What? Mangap. Mangap. Setan kudu bocok. Pucok temenan boy ninggali lewa pucak. Mangap. Mangap. Iya. Matur suwun Gusti. Bisa ngomong. Aja maning nembang gemu juga pales. Candakan. Satuan kuntilanak. Aja melaju-melaju meneng kongkon manga. Koplok. Sirene ki manga. Balas dendam dari Parama. Mangap. Melet. Mangap. Mangap. Ayo. Mangap. Melet. Ila teh cawang ayo ula. Gemuyu. Koplok. Sirama koplok ya. Mang saya satuan kuntilanak gua sama suaranya wedus. Buntu Timbalan. aku pasrah lawan saliramu ya. Biane lirin. Irin. Los mancing terus diesel ya Gusti. Apa pemuda kang nenoman kumawanilan kumalancang aku mau nejim setan dang yang berkayangan kita dadi manusia biasa sapa sing sebenere nonoman. Ia jar buntu minangka pucuk pimpinan dalam Tasikmalaya ya aku menusane. Gusti Ki Ajar Buntu Cocok. minangka pimpinan aku. Bener. Maksud lan tujuane Gusti Ki Ajar Buntu nyipta jin setan dang yang merkayangan kanggo rewang gawe apa Gusti Ki Ajar Buntu. Paman terus terang. Jare dewek mah kita ki lagi dendam kesumat lawan pucuk pimpinan dalam Dermayu Pangeran Dharma kang duwe gelar. Lagi dendam lawan Pangeran Dharma. Bener. Gusti Ki Ajar Buntu, selama jantungku masih berkenyut, selama darahku masih berwarna merah, berkobar berapi-api, dendam lawan Pangeran Dharma, ulah ditunjang Gusti Ki Ajar Buntu. Bonon paman. Iya. Mung tapi Gusti, Apa mana? kaya kura lama tak lawan pemerintahan Dermayu, kaya kita pasukannya kurang Gusti. Semene pirang-pirange, semene akehe masih kurang Memadai Gusti. lamun kang kaya mengkono sampean mancing sejroning Tasikmalaya bukan satuan apa baik kang anak kirim menening hadapan aku Mancing sejroning alat. Jin setan dang yang berkayangan Adalah ada sang sisi Kiko Indulan. Ayo terus. Wus. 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 Wah. Satuan. Mene. Marak. ingin
mangsa kenangan. Gusti satuan apa kini sampean? Satuan kingkong ning jude paman. Satuan kingkong mangsa ya Gusti, kita wis dadi manusia biasa duwe batur masih satuan kingkong. Sing bakal dadi bature kita kini Gusti. Dicandak ditudukaken paman. Menang sirane. Menang satuan. Menang. Cadak. Dicadak. Didodok kena. Sirane Didodok kena. Didodok kena. Oke dodok. Wis Gusti. Hong wilahe awit ya namasua santi santawya wah Biasa kayak peluncur. Ladalah Gusti Ki Ajar Buntu. timbalan paman. Sampean ku lagi apa-apaan semaune satuan kingkong imang saya ndase manusia awake masih satuan. Paman Ya kula arep ngrapal jampi barang tekan gulu ku jampi tok paman. tadi kentukan jampi Tekan jampi Gusti Ki Ajar Buntu. timbalan Lamun sampean wis kentukan jampine mengko kula duwe reka kelawan daya. nun paman. Iya, ayo pasukan siluman gatia golok kang gede perlu satuan kingkong bertiklotok. Ayo dikelotok. Ayo dijagal dimin, dijagal. Dijaga Berpada kayak Menang. Ayo dijagal. Ayo Menang. hari Sirane ke menang supaya dadi manusia. Ayo mendak kon mendak. berpada kayak Siap. bisa di dalam Siap. titik. 1, 2, 3. Dadak. Dadak terus. Tangannya kongkon nekuk. Awas. Kulitnya buatan gawa. Dagingnya awas. Nah, sikile. Dedel. Ya, sikile diklotok. Senangnya Pak. Aduh. Senajan besak dadi satuan sirakia. Gusti, Aduh apa? wisawake pada kelawan kita mengajak ngomong aja mani nangis masih begu satu ien. Nang apa sih Rane? Nangis kena apa sebelum dari Nangis kenang apa? Hah? yang ngelotok-lotok aja beli diremeti. Satuan kingkong. Kita ada pengen ngomong. Hari pun sirak wis ngomong. Pengen bisa ngomong kayak batur kok. Goblok. Hari pun gua ngomong duduk. Pun gua bisa ngomong. Oh, bakal makanya ki ngomong. Ngomong. Mau satuan kingkong ngomong. Sekian wis bisa ngomong. Menang kita garpap jaluk lawan Gusti Ki Ajar Buntu. Jaluk duit. Tutup. Oh, jaluk apa? Menang orang satuan ngertinin duit. Gusti Ki Ajar Buntu. Iya paman. Pasukan kita kaya-kaya wis jejeg. Sing ganteng-ganteng akeh. Sing gagah-gagah pirang-pirang. Sing terakhir sing endase gundul anggap bae kanggo lelucon. Tapi pada kita pasukan wis jejeg tulung gak Gusti mangsaya kita manusia ora duwe aran. Tulung kula ning jaluk haran Gusti. Jadi sampean yang jaluk aran. Jaluk haran. Berundang enak ya. Hampir undang-undang enak. Ayo kah. Ini. Balik. Aduh, balik. Balik. Ucap-ucap aran bae temen sih. Edan sudah masuk. Sing sowa. Hari liburi Bapak kemene. Jangan. Oh, apa jari Kang Lima?
sirama nampak maning. Aja ilok nampeki karo sendal. Dasar sirama. Padha bae oblok. Menang sirana. Sirane Sirana meneng. Waduh, lolo suapos tenang. Sendal ya. Ayo Gusti Diajar Buntu. Kita pasukan Misbaris pengen biaran kira-kira si ganteng Gusti. Dula, Dulalip, Dulija, Dulkahar, Dulatip, Durokman, Dulit. Aduh. Aran kuat banyak. Nok Iis. Nok Aan. Aduh, Nok Esti. nok Rini. Aran Aran pirang-pirang saya dulit. Sirane gelem beli. Sirane gelem beli. Gelem beli. Enggak usah bagian. Itu nama saya Dulit. Daripada diklatok. Dulit. Oke lah. Wis bagian pela. Dulangi ka Gusti hari tekan kono dulangi gagang Jasmita nek ledeki bae ya. Dula, kletek selep maning selep. Dulalim, Nah, Dulija, Dulokman, Durohim, Kang Jasmita Dulalim, ledeki bae. Dulit, Dulak. Apa cara? Dulak. Bro, mendak leding. Leding mana leding? Lagi apa? Aran goblok. Masa tol? Aran wis karuan kuon dulit iki wayah yang dulak. Pengen ditulak kupinge. Jadi sirane gelem beli. Sing bagus ku akeh. Bakal wonge blesak arasa sing bagus. Oh non. Jadi beli terima. Ya terima. Wis. Orang Gusti. dulak soto dulak pino. Mung aran dul-dulan terakhir blenak Gusti. Kira-kira arane kita wonge ganteng lan gagah perkasa. Arane kira-kira sing ganteng lan sing bagus. Oh non paman. Iya. Paman sampean lagi tadi satuan biasa mangan di balung dari daerah di calung. Tampanana lumayan. Aduh Kang Jasmita repot. Mamuk. Gocik. Solo. Iwik. Endang. Mirut. Bakal dulit ya tampak ani sendal. Mirut. Nah iya aja dulit. Kalau bakal dulit, oh. Manyung. Orang pakai. Waduh. Goblok Aran pakai. Ora. Sing pimpinan Arab sing pimpinan, Arab pilih kaya. asal lima sila dipayaran ki. Sirana maning nurut baik. Orang niru baget. Silanya darah ini manyung bigelem pengen apa arane arane di kita ta? Pasangan wong loro kita. Siapa sih? Pasangan. Ya. Bakakin aja mirut. Siapa? Laras. Bro. Repot temen. Laras. Pino Adijaya. Laras. Laras. Marco arepan kawinan maning Mas. Marco kawin. Sirama ilok kejeblak. Marco arepan kawinan Laras. Marco udah kawinan. Arep kawinan. Kawinan. Aduh. Ayo wedus arep nang kurban. Duh, brutu bules. Bukan tutangan kita ku. Ayo bukan pendetel wedus lebaran. Cok, bener iki. Ayo. Brutu mules akan Aran dipai sing Gusti Diajar Buntu pengen nganggo arane wong sejen. Oh, saja priwet. Goblok sira kian. Ya goblok dong satuan orang sekolah apa maune. Tolol sira kian. Padahal bocah kuno ke tolol maning. Dasar sira ki laka perasaane. Wow, kado semono-mono bos sewo. Padahal wadone ke laka perasaane nya sira. Untung lah goblok menang anak boy. Nap. Belas. Kok lawan boy. Sudah kugut. Hei! Wah, bocahku lagi apa? Kayak kono. Ari bokat kenapa beli nganggo rambut palsu. Bulane bakal wong arep nganggo palsu. Oh, aja dibengket. Kine di wis beres. Goblok. Rai ngendi? Rai.
bangor siraku. Oh, right. Bagus nang. Bagus. Bagus ya nang. Oh, bagus maning bagus. Singawit satuan ledek karo kita. Wis dadi menungsa sira makin ledek dasar. Goblok sira nang. Oh, saya tersayantem. Apa sudah cengar-cengir kowe? Direwangi bener mawon. Bocah goblok sih aku. Gebu-gebu beranjek. Ya kunne. Bayar utang setaker ruya setaker beras. Kita menggebu gabut barang komen siap. Dasar sira kinang go. Sirane maning meneng kowe. Harapan apa? Wah, ya wis. Wah, sirama kayak non karo wong tua. Tiba iku goblok. Ora tiba ora kecil. Tiba. Weruh, tiba. Gak pendelik matane. Tangi pilih. Ate iki beli. Sapa sih tiba? Tangi pilih. Dah enak. Oh, kune sapa sih tiba? Beli tangi teket-teket sira nang. Untuk ketok aku bakal Tangi wis gede jamu ku tangi dhewe. Ih, aduh, bocah goblok. Wah. Terlalu ya Cirama. Rut nyebut. Sampak kuwen Rut. Sampak. Embu moprok, embu sewot acarane aja kayak konon. Aja kayak konon deleng-deleng. Diberesin maning. Oh, si lemot toh. Dirut. Wong tua dipoprok karo gedang. Laka perasaane. Laka wudele. No. Jembet. Baka wong arepan moprok kudu nganggo perasaan. Nganggo perasaan goblok. Carane baka wong arepan moprok sing kenene ki santer. Santer. Delengaken ki. Apa pengen tangi? Apa? Pengen tangi. Eka mirute. Nyong, mirute Eka. Delengaken ki. Contoh goblok. Delengaken contoh carane ki. Iya. Oh, wong karo batur ya nyong. Karo batur. Nganggo perasaan ya nyong. Nganggo perasaan. Pinter nanyung karo sira goblok. Carane ki. Wow. Awas ki, delengaken ki. Iya. Oh, Pinter manyung. Mari lali cita yang mujahe. Sira makanya nganggo perasaan. Wong perasaan ki delengaken. Barang on. Iya. Ngerti. Carane wong nganggo perasaan. Nganggo perasaan nyong karo batur. Kaya mau. Barang mirut prian, Kaya mirut. Goblok. Kabar ketutup buta kabeh aja ngelong. Goblok sih aku. Ini wong tua nang kayak konon ka. Waduh. Lamun ketangguhan kaji cincong, wah sudah jadi apa? Los. Tak warakaken dengan anak kita sirana. Bocah. Dengar kok. Tak warakaken nang eko. Bro, nangis bro. Bro, nangis bro. Nang eko. Nangis bro. Aduh, bocah. Sok nangis. Langsing pencak bocah. Wes. Manyung. Mrene. Menang situ. Menang-menang siapa sih dibeluk sih aku. Senok biru dimene. Manyung. Budek sih budek. Kupingnya kandel. Sing dibeluk yang kesira sih Biro maju. kena sakare pakane ngomong. Wah, sarcek. Untuk pocok. Mangga. Bro, sing aran manyungku angel diuruse. Goblok sira. Goblok sih. Apa sih? Sing diceluki manyung. Kenang apa sing marake kuntianak? Mulane. Iki selendang jawab tarik. Ya sirane ditarik-tarik ordere. Maksa bae. Iro kena genot, kupinge gebrek iro kena. Bakat siapa sing dibeluk? Wis perlu yang dibeluk sih sing maju. Mirut. Sirane. Mrene. Sing beluk siapa? Senok biru. Arane budek. Mana mikir?
Angel temen ya. Pangapunten kula Kang Calon. Bokat salah keluputan jaluk di Pangapura. Sebab bakal miruku wonge budak kupinge andal. Padahal dia gak Sing dipeluk mangga. Aduh. Aduh. Tolol. Krungu beli sih. Ya krungu. Mirut sing dicelukku. Sing marake cangkem togok. Orang mau nyung je. Mirut sun mrene. Dadi mirut. Mirut goblok sira kenang. Mana? Sira je bet jembet. Mono. Sira sih. Mirut mrene. Mono undang kowe buku. Angel temen sisir Bu. Si dipeluk siapa? Edan coba. Soak. Mangga. Manyung mrene. Ya los. Blok. Rut. Mirut. Sira jeko. Ya krungu utane. Nyung. Duh, Kira ceketek. Rut. Nyung. Rut. Nyung. Rut. Nyung. oh karipik. Hai tulang bawang. Oh pengimerat tak cepi. Balik ke diraya-raya. Oh karipik. Hai tulang bawang. Pengimerat tak cepi. Balik ke diraya-raya. Digoyang. Yang belit. Iku. Iku. Lakasing peta lakasing camprang ya ini. Bocahku lagi sudah mah. Pada doyalan gedang aja. Ayo bro. Wah, bro. Lagi apa sih Rane? Ayo bro. Masa ketua harus dibobrok? Bro. Ayo bro. Bro, ayo. Bro. Ayo bro. Jotos. Hei. Bocahku lagi apa? Aduh, koplok. anak bapakku. Pancak anyar kun nulis lebu silwingi. Wong siji 7 juta bong roro 14 juta kun koplok. Jadi enggak ada yang mau. Lakasing gelem. Laka. Oke lah, ayo sendiri. Edan. Paman, Ya. Edan. harapan apa? Gusti, kaya wis senggak kuyon kita seneng. Sedurunge senggak kuyon wis dibayaran, kaya kita ketulung. Gusti, kulane pengen hiburan. Pengen hiburan? Iya. Sampai baris dingin ini. Ditung gini. Dari jumlah kayak anak pirak ini. Pasukan aku dihitung. Oh, jadi karepan Harap hitung-hitungan. hitung-hitungan. Ayo, Gusti. Bokatan kurang. Dari bukatan bagian rata. Bukan anak sawiranku. Oh, dari kebagian kabeh. Tulung sing gede kita sing ning ngarep. Tenang. Ayo, berhitung. Nganggo bahasa Inggris. 1, 2, 3. Bagus. 4, 5, 6. Goblok silakan. Hei, mengirik-irik. Goblok eh. Hei, waduh. Bocah ini lagi apa-apaan lu? Jangan satuan. Lagi dihitung. Masa tuh nih ada penerang ngomongnya dentak pesik. Jangan kita satuan. Sirama. Bahasa Inggris gak langka. Kirikku. Bocah ini lagi apa-apaan kuno. siap. Dulang. Diulangi. Bisa dipisah. Mana? Bagi. Lah kasih jawab begini. Siap. Ayo. Bro, hitung. Hitung maning Gusti. Hitung maning. 1, 2, pegang. Kopi. Bocahku. Bahasa Inggris. Mengkopi-kopi rakus minum kopi. Ya bahasa Inggris. Ulah. 1, 2, pegang. Kopi. Wah, sing salah pakiyen si Rama. Goblok. Ya bener ari manyung mah. Kapasirane wedang kene ki kopi. Wis. Ada perhitungannya wis. Sembarangan sira ngomong ki.
Lah kebitang laka kopi. Wis. Gusti kiajar buntu. Iya paman. Kaya kula pengen liburan Gusti. Bener apa cari pendapat Kang Jalu yang kita wis dadi wujud manusia tentunya kita ki pada karo manusia biasa. Jadi dapat kesempatan acara bebas paman. Kamber semangat, kamber otot-ototnya aja pada kenceng. Aja pada kaku. Ayo. Apa? Siapa nih sih Rene? Anak jalukan ke Sing siapa? sin yoyo boleh arep ngubang suara arep ngubang lagu lakon metu wayang abang yoyo boleh Nang yoyo boleh. Lamun metune rombongan mirut. Garep nyumbang suara. Ayo. Endi wonge kon yoyo boleh Soke munggah. anak li yoyo boleh Ayo yoyo boleh. Kang Yoyo soke munggah. Kapal langka mah wis ora teka mah wis vokalis dewek bae. dewek ya wis Ayo nang. Ngormati kangge Bapak Ibu tuan rumah nyung lan uga kangge masyarakat Tumariti Sekedik. Mama kuwu, ibu Iya kuwu. kangge Mama Kuwu, Miwi Kuwu. Ora ketinggalan maning. iku itu lagi kayak yoyo suaryo ya Awah. ponakan ya ayo yoyo boleh Harut. ayo yoyo Ayo Kang. Ayo Kang Yoyo dihormati. kita maturu lali Awas salame kanggo Bunda Yuli. Bunda Yuli kelawan. Mama Yagi ya Kedik. Kang Tono. Bunda Yagi. Kesuwun Kang Tono pulsane kesuwun. Bunda Api sing Kang duwe Cas lapangan. kita ya Kedik. yoyo boleh ponakan Kang Yoyo boleh. Aja salaman bekor dadi duit ora apa salaman wae. Ajak lalen Bunda ya. Bunda Haris, Bimi Budi, Bunda Yuli. Bimi Awi. Pun sangat pulsane. kenalan beli lah betul-betul pada kenalan Berarti bocah memawas diri. Kita mah beli kenal-kenalan sote jewonge blesak. Barang Kang Yoyo mah jewonge ganteng. isi dewek Ya penting hari mawas diri. Engko dipai saya ketemu ya. Ayo Kang. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semuanya. Khususnya kakek Bapak Hajat ya, Bapak Bahadi sekeluarga dalam rangka walimatul hitan, mudah-mudahan anak yang dihitankan menjadi anak yang soleh, berguna berbakti kepada kedua orang tua, nusa bangsa dan serta taat kepada pedoman agama. Salam hormat khususnya kakek Mama Kowo ya. Tumaritis ngulone Cipunagara. Sangat romantis Mama Kubu Sudira. Dan tak lupa kakek dan Ramelnya dari pihak kecamatan maupun perangkat desanya ya. Semuanya khususnya masyarakat Tumaritis yang terkasih dan lebih khusus masyarakat Rawasati khususnya blok kami sendiri. Kanggo rekan gula seni semuanya yang ganteng-ganteng, oke? Kanggo para penayangan, iya salam hormat selalu, semoga sehat selalu ya. Siap kan? Iya. Bos Rubin, Bunda Yuli. Bapak Haji, Bimi Haji. Jago sawer saking cinta. Pipin coba, pipin akali, pengen kelakon, pengen Kirim salam kanggo Bunda Yuli. Kang Tono. Mama tuan rumah. Mama Kubu. sama
seisi orang kanggo sapaja kakek mimiku Hormati dari kaki kakak Casmita. bapak-bapak hadir keluarga yang terhormat Kaki senang satpan. mimiku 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 Malaysia. Kaki kakak Casmita. buat yang punya Indra Putra sukses selalu. atur kesuwun Buat Bung Kameramen semoga sukses selalu. Najan bukti nih masih adu-aduan tapi batin nih wis kaya berlian. Kaki Bunda Yapi. Sing duwe lapangan. Orang ketinggalan maning. kesuwun Kaki Bunda Dede Wahid. Najan bukti nih masih dewek-dewekan tapi nyata nih wis kaya barengan sun tetep ning endi arep ngenteni kepengen kelakon pengen ketulusan lawas jamane demenan bae sun rasa isin ora kawin kanggo mamaku pimpin carane kanggo sapa kang ganteng Kaki Bime Ersing duet Taiwan kanggo mimiku sukses selalu beserta Mama Sudira Bos Rupin yang paling ganteng Mama Dani, Papa Dani, hey, Senang Atbang. mimiku, oke. Masih tipis. Sing di Malaysia. Kaki nomor ini. Sing di Argolis. Ampun. Bunda Dede Wahid. Bunda Hagi. Ayah Hagi sing di Singapura. kesuwun mamaku Mimi Awi. Mimi sedikit. Mimi Budi. Najan bukti nih masih adu-aduan tapi peti nih wis kaya barengan masih kagum mimiku Kaki Kang Casmita. Sing di wilayah. Kang Casmita. Najan Kang Casmita. Kang Casmita. masih adu-aduan tapi peti nih wis kaya barengan sun tetep ning endi arep ngenteni kepengen kelakon pengen ketunggun Agus saya ayo Agus saya lawas jamane demenan bae sun rasa isin mimiku ora kawin-kawin pimpin carane kanggo agung saya matur kesuwun sangat mimiku mamaku semuanya ya sing bapak mahadi sekeluarga kesuwun Parasan kaya yoyo nih ya. matur kesuwun Lawas kesumbang itu jamane demenan baik hubungan bukan pak. goblok kira-kira wah boleh ya waya kelingan kenang kumisnya baik kelapa tuh sampai ngelawer wis suwun ya semuanya ayo nang endang Priwet disambung vokalis kita disambung. Ayo lanjut.
Ayo Kang, kembangnya geni. Ngormati sedulur kula Kang Suma, Bunda Erora, Kang Taka. Dudu melati tapi kembang geni, dudu Sri Kandi tapi terboni. Salam kanggo Ibu Gowo. Ngaku rendah nyatane duwe lagi. Mamaku, mimiku, orang ketinggalan iki hormati kangge masyarakat Tumariti sing sedik, kangge senang atpan, sing pasiripis, sing duwe mie Malaysia, mimi Awi, Bude Aura, kangge mimi Ar sing duwe Taiwan, kangge Kang Sasmita sing duwe wilayah, kangge mimi Ar, mamaku, mimiku, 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 matur kesuwun. Janur kuning wis melengkung ning pinggir dalan, dinatien ijab kabul kita kawin. Kangge Yayu Tuti Jalokase kedik mimiku, mamaku, kangge masyarakat Tumaritis. Tapi apa sing terjadi sejenis ceritane, ana wong lanang ngaku sini dadi lakine kaya Halilintar kangge mamaku, mamaku, ning waya awan ngancurakeun mimiku, ning sekujur badan mimiku, mamaku, janur kuning kangge wong tulang kacang, kangge wong tulang kacang maning, kangge sapaan Mimi Arsing gue Taiwan, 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 Mimi Ar maning sing Taiwan. Ternyata durung randaan, tapi masih bisa rencana mimiku. Kedik hormati maning Yayu Tuti Jalokasi, Bunda Yapi. Kenapa sira tega gue lagi ngaku nerang, mamaku, mimiku, aduh, lara atine. Tapi apa mimiku sing terjadi sejen ceritane, ada wong lanang mamaku, dadi lakine kaya Halilintar ning waya awan ngancurakeun ning sekujur badan, janur kuning kangge Yayu Ar
kangge bapak tuan rumah, Mama Ari, Mimi tuan rumah, Mama Ari, wong tulang kacang maning, kangge wong tulang kacang bongas, kangge Mimi kuwu, Mama kuwu, kangge Kang Suma. Ternyata durung randaan Mimi kuwu, kang mimpi bisa renjang. Kangge wong tulang kacang, Mama kuwu kedik, orang galan maning kangge Yayu Arsi ning duwe Taiwan. Nangapa sira tega duwe laki ngakune rendah. Aduh lara atine dua lara atine. Tapi apa ya yuar sing terjadi sejen ceritane ana wong lanang ngaku masih dadi latine kaya alilintar miton ning waya awan kang sujaya mamaku ngancurakeun ning sekujur badan jalur kuning. Kage wong tulang kacang matur kesuwun. Tulang kacang Kesuwun Mama Kuwu Subira, kesuwun Mama tuan rumah, Gusti Ki Ajar Buntu, Timbalan paman. kaya pasukan kula saking Tasik Melaya, wis dihibur kalawan sampean. Konon paman. Gusti Ki Ajar Buntu, Oh ya. kapan tekaning pemerintahan Dermayu Gusti? Paman, laka waktu kang becik, laka saat kang bagus, beral budal, tinggalkan Tasikmalaya paman. Gusti Ki Ajar Buntu tinggalaken Tasik Melaya, tekaning pemerintahan Dermayu aja melaku mamba dalan gede. Dadi mamba mendi paman. Bentang kawan kebun kacange wong Dermayu. Mengkonon paman. Samperen Mama Kuwu Subira, Mama Kuwu. Mama Kuwu samperen tulung jaluk kanggo bensin don. Ayo. Bari ngormati Mama Kuwu Subira. Ayo. Wae nayaga Indra Putra. Aja kendara sepeloge, sini derek pun mengereng-gereng, sembari angmiak kebun kacang. Kuwu Subira sareng ibu kuwune Kedhi ora lali Mama Dani bos Bogor sampun lali selawase seumur pribadi sirna Mimi sing dikembangi Mama Dani Pepe dan Kedhi bos Bogor ora lali Bapak tuan rumah Ibu tuan rumah Kedhi sareng Edone Kedhi Kang Edo sareng Bapak Angel sareng Bapakne Angel Kedhi ora lali selawase Mama Kuwu Subira Mama Kuwu wong karang tumaritis boten lali sareng ibu kuwune Kedhi
bakal selawase seumur li bakal sirna mamaku wong sing paling emang sayang sareng ibuku nakading mimi mama dani bapak dani nakading pinangka bos Bogor dewe ucingan mimi mama dani kucing belang Chandra Mawa hari ulin ulinan mamaku Sudira ibuku lamun ayam sapanjang hari tuku rujak blimbing mama tuan rumah sareng ibu tuan rumah kanggo nambah pusing ati kula muarang mori kang edo bapane enjeng wong demen arang-arang kesanding dina ganti ning minggu kesusul ning wulan sampai tekang tepung ning taun tanpa terasa dene sun Logamawati wis lawas jamane membangun bahtera rumah tangga mimi arwong sing paling ayu dewek mama dani nekdi bapane dani bos Bogor dewe kelawan Kang Mas Pangeran Dharma sing awit katepung dadi sawiji suka duka selalu bebarengan lawan sing dadi sinandingan ngalembut suarane mami doko wong ayu disawange abdi meerin ka Bandung suksien Hobi ma'alim di kantung sok sieun mamaku Sudira mamaku newong karang tumariti apa maning lamun saat saiki Logamawati nyawang masyarakat bumi Segalu kang dipimpin lawan Kang Mas Pangeran Dharma rakyat subur makmur lo Cinawi ya mana rasa pastinya mani buku ya nora ibuku nganti ora kekurangan sandang uga pangan petani-petani sing maune ngrasakaken kekeringan sekian wis subur palawijane ora di papai bayu nekeding papai bayu papai endel kang edo nekedi ya mimi sing paling senajan kadang Logamawati ngati ngrasakaken kesepian isun paham tanggung jawab sosok seorang pemimpin enteng kecapek abot ning sanggare jare basane kadang mangkat esuk balik sore mangkat sore balik esuk wanci bagja diri cuman bokat wis kudune Logamawati kudu selalu nglakoni sabar lan panarima ngertinin keberadaan Kang Mas Pangeran Dharma cuman doa lawan Gusti Allah aja wajalla sing selalu tulisna mama dani ineka bos Bogor dewe aduh milian orang lain sareng mama tuan rumah ibu tuan rumah kedii
Bayu Bapak nek Angel kedingkang Edo nek keding wong wangu ora lali mamaku Sudira keding mamaku ibuku melawan nyamune sekejar bisa undang ning batin gawe penasaran ning batin mah Mama Dani, Papa Dani, Mimi Arut, Bos Bogor Dewe. Ora biasa-biasane temen ning dinakin pengikian Logamawati beli bisa turu lali. Pikiran lawan sing dadi sinandingan Kang Mas Pangeran Dharma. Kanggo ngormati sing duwe hajat Bapak Hari Hartanto uga Ibu Yani. Kanggo kajeng pengantin sunat uga senok pengantin Rasul Keding. Kanggo ngormati Mamaku Tumaritis ingkang kula hormati Papae Bagas minangka wong Cirebon. Ora ketinggalan kanggo ngormati sedulur ADS fans Indra Putra khususnya Bunda Yuli Mamae Agis sing ana ning Singapura Yayu Tuti Calokasi kajung ikin sing duwe pelakor pekerja laut Korea Nok Titi Yanter kanggo Nok Dewi sing ana ning Taiwan kanggo Bunda Agni Muntaza muga-muga kage waras ya Nok sabar arep tambah urip ning alam dunya Miminung sing duwe Hongkong kanggo Bunda Novita Mimi Iis sing duwe Hongkong kanggo Kang Kasmita Nok Riana kanggo Ageng saya Keding sing duwe wilayah nyuwun lagune dibalsem minta lagu salah jatuh cinta gampang lah saking Noktri Santi ngormati kabeh sedulur bae sing ana ning negeri seberang khususnya kanggo pahlawan devisa sekabehane bae kanggo Mas kameramen sing duwe Jona Production selamat kerja sama sareng Indra Putra kanggo Bapak Gede Walis Wijaya sesepuh Hargolis kanggo Papai Handoko wong sing paling eman lan sayang enang dibalsem Kang Tono sing duwe kumis canggih sing duwe kawasan Jimpret Mimi Yati sing duwe Cipedang Mimi senang Wahyu Enang kanggo Noktri Santi nyuwun ampurane mawon kanggo sing masih setia lawan Indra Putra khususnya masyarakat Tumaritis mamaku Tumaritis Mimi Kuwune Ketik Bunda Sofi Santi Bunda Yuli Sang Ratu Sawe kakang ajan dengan baik arep kapan kakang geluke numpak kedati munduning krisi kula bisa
Trisanti, Mimi tuan rumah, Mama Kutu Maripis. Yen lagi maksa arep wayuan papedani sun arep turuku nih kebuyutan papedani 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 Nok Trisanti wong sing paling ayu Nok Trisanti Nok Trisanti Nok Trisanti najan gantian wadon sing ayu angger pada mengkonon iku ayah Nelsa coba kan rendat pikir ayah Nesa aja nyontoy ayah Nesa karena mabok wadon beli bosen-bosen rapi dewek sering dianggurakan benda yuri salatu sawer kang Thomas sinde kemisai Nok Trisanti sing paling ayu dewek kanggo Mimi Novita Mimi ising duwe Hongkong Mimi Nung Mamae Agi sing Singapura Papa Hando kawang sing paling sayang kanggo Bapak Gedewan Swijaya Bunda Sofi Santi Kakak Handoko Wijaya yen lagi maksa arep wayuan papedani sun arep luru ayah Nesa balesem anyaran ayah Nesa papedani seneng Mama Edani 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 najan gantian wadon sing ayu angger pada mengkonon iku coba kan Mimi tuli arep kapan kakang deluke Mimi arep sing ning Taiwan numpak pedati mundur ning Trisi ayah Nesa kula beli sanggup yen di poligami ayah Nesa ayah Nesa ayah Nesa ayah Nesa kesuwun Mimi arep sing ning Taiwan kadikit ya ya Allah Gusti sing aran batin sing dadi sinandingan senajan dilali-lali angger bae lokamawati beli bakal bisa lali dilili pura sing kaya ngapa ya angger bae wong rasa kangen kelawan Kang Mas Pangeran Dharma ya tetep kelingan kelawan sing dadi sinandingan toli jagat wis bengi enak-enak mancing ning pendopo Dermayu ya Allah cepat tunggak jadi ning pesarea nyandanga sing kaya ngapa ketenger nang sawurungan Logamawati karo wari Pangeran Dharma pucuk pimpinan dalam Dermayu alon dingin kisana oh ya kok kayak saliramu weruk lawan Denesun Logamawati siapa sing sejatine saliramu Kiajar buntu pimpinan dalam Tasikmalaya ya aku menusane Kin Wonge Ki Ajar Buntu ya. pemimpin saking Tasikmalaya cocok tentune kelaya-laya ninggalaken Tasikmalaya nuju ananing bumi Segandu bener duweni keperluan kelawan Kang Mas Pangeran Dharma ya
Ki Ajar Buntu. Oh ya? Tapi sangat disayangkan ning waktu-waktu kian Kang Mas Pangeran Dharma ora ana ning pendopo Dermayu. Pangeran Dharma lakaning panggonan. Jalanan tugas. Terbang gede kabaran. Pangeran Dharma lakaning Dermayu. Pangeran Dharma lakaning panggonan. No, Wati. Ya isun. Terus terang. Pangeran Dharma langka kesempatan dalam kesempitan bagi pribadi aku Ki Ajar Buntu. Maksudnya? Jadi dia kakangnya demen ning sira. Jadi dia kakangnya naksir ning sira wong ayo. Lo Ki Ajar Buntu. Saliramu kan baru bahwasane Logamawati dudu wong lengoan. Ya. Logamawati kan wis duweni sinandingan Kang Mas Pangeran Dharma. Aku weruh yen sira wis duweni laki. Aku weruh yen sira wis duweni sinandingan Pangeran Dharma minangka pucuk pimpinan dalam Dermayu. Toh kenang apa saliramu masih memaksakan diri duweni demen kelawan kula Logamawati? Aja ya. Aja. Teklururaken bae penggantine Logamawati karo prawan-prawan sing Dermayu. Wong ayo. Senajan ake gadis kang kating pringis, janda kang kelun-talun, demen kepatiwasa, maring aku Ki Ajar Buntu. Tapi cintane aku Ki Ajar Buntu tetep lawan wong awakmu Wati. Idi memaksa. Ki Ajar Buntu. Oh ya, Aja lo demeni wong duwe anak laki. apa sih? Mantap banget kan yayane. Konon jare omongnya sindet. Jare omongane Mimin Ayi. Enak demeni wong duwe laki. Enak lagi. Ana senine, apa demeni wong duwe laki ari demenan nusuk-nusuk, ngenteni lakine turu watir ketangguhan. Aduh. Ki Ajar Buntu. Ya. Jare kula si sampean kuwi sing mone demen lawan Logamawati saking memeduluran baik. Hitung-hitung kula mempererat tali persaudaraan lawan Ki Ajar Buntu. Konon Ana titipan omong. diwajar. Saking mimituri wong Subang, jaluk lagu Mimituri wong tema Subang. pada kita durung bisa. Kanggo Bunda Yuli, sang ratu sawer sing duwe di loro, senajan raga panggang ananging batin selalu bebarengan. Kanggo sing duwe kemis canggih Kang Tono, Kang Tono, Miminung sing duwe Hongkong, Mamai Agi sing duwe Singapura, Mimi Is minangka Mimi Nok Novita, uga kanggo Nok Trisanti, Mamai Dani, Ayah Nesa, mangga sekantenane mawon sing duwe Boke Awi sing duwe cangkingan, Bunda Karis, Sembok, Mimi Budi. Oh, Mimi Egi, karo bapaknya Egi kedik sini ngarep. Karo bos ketoprak sing Jaya Laksana. kanggo Kanjeng Afan sing duwe Pasiripis. Du pasti nangis batine Bapak Yandoko. Mimi Is, Mimi Novita, Ayah Nesa, Mimi tuan rumah, Mimi Arsing duwe Taiwan. Sing duwe Pasiripis. Kanggo sekantenan pahlawan devisa sing lagi pantang lewat web streaming Zona Production. Boke Adam sing ana ning Dubai Jaklalen. Mamai ada. Kanggo pemuda kedaton, kangen lobo sendok sedulur bapane Agi. Bunda Agni Muntaza, papean doko wong sing paling sayang. Mamaku Tumaritis. Mamai ada. Atine kula remuk semenir-menir, ibarat mobil oleh ketinggal supir Bunda Yuli. Cintane sampean banting Bapak Oja karo Mimi Oja sing kaya pengantin anyar. nangis diri banyu mata melarat Kang Tono diponis milik diwayu apa dipegat Ayah Nesa
pisan mimiku pilihan sing nyiksa ati mamaidani kaya sengaja nyakiti terang-terangan nusuk diri Moms Lina Mojang Majalengka Yayu Tuti Calokasi Kanggo Mimi tuan rumah Mama tuan rumah Papa Hilmi sing duwe kerawang Papa Hilmi sing duwe kerawang Papa Hilmi sing duwe kerawang Papa Hilmi seleoge godong kelapa nang apa sampean tega Papa Hilmi ngewayu cinta beli melas ning kula Ayah Nisa Mama Edani Mama Ilmi Papa Ilmi sing duwe kerawang kabeh atine wong wadon Papa Ilmi pastine omong di loro Papa Ilmi nerima lambe mimi tuan rumah dihormati nangis batine mimi tuan rumah aduh pasti nangis batine nangis diri banyu matam belaran diponis milih mimi turi pilihan mimi turi sing duwe subang sing nyiksa ati mimi turi kaya sengaja nyakiti sing duwe subang terang-terangan nusuk diri mimi turi sing duwe subang mimi turi sing duwe subang mimi turi sing duwe subang Ayah Hilmi mimi turi sing duwe subang mimi turi sing duwe subang ayah anak leme ayo ibu siapa ibu kanggo siapa Jen mimi topik mimi topik mimi topik mimi topik seleoge godong kelapa Papa Hilmi paling Mama Hilmi ngewayu cinta beli melas ning bocah mimirini anggesin bu ibu turi kabeh atine wong wadon pastine omong di loro ibu turi nerima lambene mung nangis batine ibu turi aduh pasti Mama Hilmi nangis batine Mama Hilmi Mama Ilmi atine kula rambut semenir-menir ibu turi ibarat mobil oleng ketinggal supir cintane sampean banting setir sampai ayo Mimi Citra sing duwe Cirebon Mimi Citra nangis diri banyu matam belaran diponis milih Mama Ilmi paling eman Mama Ilmi cintane Mama Ilmi sing paling eman Mama Ilmi kaya sengaja nyakiti Mama Citra sing duwe Cirebon Mama Citra sing duwe Cirebon suwun jadi Mama Citra mau duit Cirebon